Kumun kan? Iya. Iki le gejala edan ya mari, kali meriang ya mari. Wes alhamdulillah sowaneng munggi wareng kene iso komplit. Iya. Alhamdulillah kula sowan pundi, Pak? Munggi wareng. Wareng. Munggi wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Sene tekan kene adoh ya lumayan ya, Pak. Ya lumayan nek saka Ngayujo ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kula wingi dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan luru-lurune. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang ngombo kae ya isih Semanu. Mau bengi ploso kuwi ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat ki apa ora lempoh aku ya. Iya, gedhe tenan Semanune. Lek mubeng atono. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Ya, lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, ndasmu ra oleh. Iya retine, mboten pareng. Nggih. Aja ndas. Ndasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, ndasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Nekar Mbak Elisa. Nekar napa? Nekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. Ya tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Tembang kangen? Kar ngaturke apa? Wong nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine nderek. Apa? Nderek. Nderek ki mobil mogok ditarik kae nderek. Ngikut maksudnya? Nderek. Ya nderek. Kane ora banget nderek. Nderek. Ini iso ning ya arep kecedhet ilate. Iya. Nderek. Kayak mbak ya. Apa? Nderek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Soalnya gak dipangan iki anting ket mau pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan iwak. Iya. Ra iso dijual woy untumu sing salah. Wih, ra kurang ajar to kowe. Kuwi karo kancane kok nguneke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak. Ora salah, meng carane le mangan le kleru. Nek untune iki padha le balung. Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono iki ya kaya ngene. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Biasane dhek kan kudu dijual di dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lak iwak to. Nek kene ra isin, bayane dicuwili ning iwake mencelat. Anggo ora dicuwil mencelat. Wis ge di ngono. Mesakake. Mesakake. Iya, ayo dibawani. Napa niki ne? Lah ya terserah. Lali janjine. Ya siap. Mengko gek Mbak Tati. Nggih. Dina Minggu kang tanti dina Minggu kang tak anti. Nek DM ki rasa nganggo mic. Oh ya lali. Nek DM ki mikir disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. Mong lali janjine anane pijer semoyo
Pinter pinter golek alasan waduh gendere apa ya Pak tuling. Apa nih? Iki lho Pak vibration nih lho. Vibration iki apa? Getar. Vibration, getar. Basa kreatif. Nek jeneng wong yo aja tok padake HP. Hah? Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. Lah yo getar kok kan ke aku jenenge vibration. Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. Terampil. Berarti genteran iki manut cengkok. Iya. Penggenter iki mbiyen yo ndereke Mas Mantos suwe. Mas Mantos. Siapa? Mas Mantos. Almarhum. Oh, almarhum. Itu salah Bebun satu apa? seniman luar biasa di Gunung Kidul. Dari Gunung Kidul. Pencipta campur. Maestro. Maestro. Maestro apa? Campur sari. Campur sari. Iya. Kondang ya, Pak. Kondang kowe urung lahir. Ya dorong. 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 Toyo mawon. Iki kok aku malah kaya nggawa bakul obat to iki. Semadul, baca lu aja ya mawon, monggo gak salah kuwi entuk telu. Iya ya, Mak. Ora ya ciri khase ngono kuwi. Aku ngeprak dimatke karo anting. Jem-jemane ra tau bener. Tak tundung breng, tak tundung tak tung. Wah, terus keplok. Iya, salah meneh. Seneng banget nek dalange kleru. Iya. Ayo mulane aja sok nggarapi mengko. Yo, sekalian sisano. Yo, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Yo, iki ngaturke sinden versi jumbo. Iya. Kok jumbo? Dede apa ini? Iya. Wis ngentekke dingklekku siji. Heeh. Dinggo-linggo mak wong loro bareng mak krek. Waduh, tombok iki. Iya. Ya ora apa. Oh. 6,3 skala Richter. Kerasa apa? Oh, kerasa banter banget kok ya. Masa tak keluar kerasa nih? Kowe iki obah sithik kowe banter banget ora. Nek nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha. Aku gumun le mangan iki piye lho calur iki kok iso. Mangan ya delehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki panganane apa ngono. Panganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek dicekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, yai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo takon nenggang baji dot kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Mosok joget? Ayo ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget Iso. Aku tau weruh le latihan ning omah ning ngarep kaca kae. Treng tak gendak-gendak. Treng. Tak gini waduh. Heeh, aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Oh. Kae jogete ora ngono ki nek karo bojoku ki. Mbok omongane sing apik ora. Lah priwe ta? Iki jogetan di video karo bojomu. Oh, tak kira pas kalih bojoku kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget anduke kaya mburi ngene kok sek. Terang tak andut tak terang. Ndakin. Iya. Ya ora, wis sak loro cah loro sing iso genti-genten apa? Gerajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhe-gedhe. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya mesok krungu wae. Krungu lah aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena.
Ayo ya kena salah siji. Nah. Oh tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawan kembang. Ah, Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu wong kanggo sound system lho ya bener bapake kae sudah rungon. Ora ya aku krungu jenengan mana jelas kok. Jelas wae. Ya, mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe tatin ya kena wayu ya kena rasa rebutan. Sing mas iki. Oh cen kok Pak. Lagi mau sing kare dhewe ora jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas Sik. Ayo, Nggih kula Pak. kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis ngono kuwi kok lek ngomong kok kowe ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng wis ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Mriku niku. Wis nganu lho. Ah. Makandane ngeyel. Lah iki mau muni piye jal? Lah krungu ora? Ora. Wah, berarti aku budek. Aku ki ora budek lho. Oh, hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu ro. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek Oh, aku wis cetha kok. Ayo nek kene kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Ti? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mambu ro. Mpun. Karo kampusne. Ah. Ya berarti budek, Mbak. Piye? Ah piye? Kowe iki nyeluk dalan kok Lah. Mbok sisan. Terus aku le molo. Ngono. Kok melet barang ya? Ya men ya. Ora melet jokon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayo kok. Ya ora wae. Nek kowe ya paham ta, Yuk? Omong aku mau paham. Jenengan nek ngomong kalih ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki kupingmu iki apa, Yuk? Budek. Ora yo. Lah Ya. kok ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah, Nek kowe iki pancen sudah rungon. Diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. dalange mau jelas mboten nggih? Mudar ora. Jelas kok. Aku budek tenan po ya. Iya iya. Jajal sesuk dipresakke. Engko nek klebon kae katen bar barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping ora sadar piye nek ngebis barang ya. Wis aja. Iso nek periksa bareng le jenengan nggih. Emok aku ora budek kok. Mboten budek ning ora cetha. Sapa? Jenengan. Cata. Ora. Awang ayu wedong kok. Anting sing cedak pangan. Miketing. Piye, Pakde? Pade dengkulmu melocot kuwi. Pripun? Ono dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Numpak apa? Mbah mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Ngendi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Nah, totok ini. Nggih totok bener. Tekan kono. Tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita konsen dhisik to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning tekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunake pekok ora. Lah ya heeh lho, oleh omongan kene jelas ya kowe le nyaru ya. Wis mangan urung, Ting? Wis ngono, Ting. Sampun. Wis mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun mimi. Ayo sak karepmu aku ora takon. Lah piye ta? Ayo mbah kok ya. Ayo gek nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebloki mercon gede banget. Duwar aku arep mlayu tatin malah mercon kok ming mak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Iya. Salah siji dhisik, ya. Mambiat mayon.
Mas susu ki piye? Den kau susu tuh. Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, mangan susu untuk dewasa. Ana. Anlin Oh iya. pertumbuhan tulang. Wih, gue wong tua. Ha iya. Nek wong tua iki ya butuh susu ta. Kaget. Nek cara Banyuwangi jan ngono kuwi. Man, blong tung tak. Ya ora ya omong tin aku arep ngendang ngono. Aku lho kok wong arep nendang kok dadak omong. Ya aku kan Omahe Mas Denko ki Solo mung arep ngendang dadak tekan Kulon Progo. Dinten aku arep ngendang terus bali nang Solo nah kowe ki. Kowe ki sing pekoki kowe. Kudu anteng. Ten mriki lho, kan aku terkeju. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kowe. Betara guru iki. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nek kaya sedakep, ya kowe. Suara. Kowe, aku ya. Suarane. Betara tem kok ora tau ngematke wayang kowe nek wayang wiwit ya padha anteng turu. Iya. Rupane kok Bagong ngono. Persis lho kuwi. Lho matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Lah iki nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Ya, Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi iki genjik. Oh nyengir-nyengir kayak genjik ta. Persis wi rambutnya bukaan. Gandeng belang biangan Nyerang sumpah aku barang kaget aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang tong tong teng teng tong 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 teng tong tong blang Edian piye nek kaget piye rasane ora piye masak ta biasa aku nek kaget ora dak dikduk ngono ra ngopo aku lino kaget kok aku sosok kulino beda karo bayanganku maksudnya piye beda bayangannya piye wis kek nembang rasa kok kan ngomong arep mangan iki ning jebule iki ngono ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju bareng tak cokot cepuk ngono ki ming gula Jawa ora beda karo bayangan dadi kaget gula Jawa men gula Jawa ya tetep dipangan ayo aku ngomong ora tak lepeh kok Baraku koyo pianyu wangi Wih sing ra iso kowe iki Banyuwangi asli ngene iki. Terus aku kan piye nek ngono? Aku mengkurep yo. Terus bar mengkurep? Iya sempuk. Kalau ngene iki ngono. Entong tak tong.
Teko kodok. Iya. Wong loro mengkurep kabeh malah penonton ada kura-kura. Mau melahirkan ini. Ayo gek malah do mat-matan. Nek cara Banyuwangi jineman. Jineman. Heeh. Ting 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 tang ting tang tang entung plang gendere nek neno nek neno. Terus mondong apa? Mondong ala. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah apa to? Nek ditanjike tenan. Awani piye? Lho, kowe ora ngerti pondol ki nganu ringut. Iya. Apa nek ringut? Ada emben nesu ki nyokot debok saking jengkale karo aku tak kon jukuke wayang ora gelem to. Oh, ngono kuwi deboke mung bolong siji. Lah, sik ndek kudune. Wong nyokot debok kudune krowak kok mung bolong siji. Ayo, nek mung siji tok ngene. kok lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di awal. Iya. Iya. Enak Pak Imawan lho apik nok. Pak Imawan nggih seneng nggih Pak nggih. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Iya. Mangga. Aja bareng wong loro jiro lu. Aja. Yo gendeng tanah India. Gumel yaring Taman Sari Nuswan Tara. Wes, nggo nek apik cah loro tak paringi kepiting. Aku njapit loro. Ora iki kepiting. Ya ora sandik. Piye to? Wis tak gane bali wae. Kolesterol. Ora kolesterol tanggaku iki mangan kok ngene iki ra iso le masak. Kepiting ki ra angel mati. Cemplungke nggon lenga panas dintas, usih urip lagar dimpluk nyapit nggon kene. Dijejak yang kecapit sapa? Tanggaku kuwi saiki disigar niki terus. Nek omong wis. Lah niki sing ajeng maem sinten? Aku Nek kejapit? wah aku biasa kok karo kepiting ki. Biasa dijapit. Oh, sak durunge dhek japit tak japit sithik. Kan japit to, aku ya ngono. Emangnya duwe japitan? Duwe. Lah ndi? Ora tak duduhke. Ya menang kuine no. Oh iya, wis gawe wis. Engko kowe yuyu wae. Ndak kaget mangan kepiting. Durung tau mangan kepiting to? Malah kaget lambe. Empun nggih pas temen jenengan ten Sumatera niku. Oh, Kalih Bu Pras nika lho. Isin-isinke wis. Sinten? Kowe sambel kok tekan pilingan. Ki le mangan kepiye cah ya ngono. Kula kok. Iki lho. Iya nang kono disuguh menu seafood kae kepitinge cabute sak meneh-meneh yo. Duh ngono ki. Kepitinge iso gubuk ndas cabute. Ati terus anjing kene. Lah capite yak-yakan mangan ngendi-ngendi. Saking gedene. Jos. Sampun. Duo jumbo. Iya.
Wis kepareng ngaturake jogetane ya apik tenan. Tak plak. Uyuk. Tak plak. Uyuk. Tak tumblek. Uyuk. Air naik. Bunga. Iya. Aku dhewe yo ndelok anggere muni awake dobake tak plak ngono wis panggung iki. Iya. Ya wong dikon diet yo ora ngandel ngepit entek 100 meter wis sambat. Jenggule lara Mbak. Oh, ya wis. Ya wis ora apa-apa ya, ayo muga-muga sesuk ndang kuru. Amin. Ya. Wis, nek arjane nek arep kuru iki gampang. Apa? Langsung sek kuru 3 sasi kuru. Carane bojone kon rabi meneh. Edanane. Iya. Ayo, teruske dhisik critane ya, Nak. Iya, mak tak derekake.